Gunung Kidul ingkang kinumat Kepala SMP Bokri Wonosari. Ingkang kinumat Bapak Ibu guru saha karyawan SMP Bokri. Miwah para siswa SMP Bokri ingkang kula tresnani. Kawilujengan karajan kasugihan mugi tansah kajiwa kasarirah wonten ing panjenengan dalasan kula sedaya. Langkung rumiyin sumangga kula nderekaken puji syukur dumateng rasanipun Gusti ingkang murkum dumadi ingkang sampun paring kanugrahan. Ingkang arupi kasarasan sangga ngentos wekdal menika panjenengan dalasan kula saged kempal manunggal ing adicara dinten ambal warsa SMP Bokri ingkang kaping 17 sekawan. Bapak Ibu uwen para siswa sedaya, kula Farel minangka praracara nuwun kaparengan ngaturaken lamping adicara ing enjing menika. Adicara kaping pisan inggih menika pambuka kalanjenengan tanggap wacara. Adicara kaping kalih inggih menika adicara inti. Saha adicara pungkasan inggih menika panutup. Nyancik adicara angka setunggal sumangga adicara ing enjing menika upakani kanthi dedungan sesarengan. Dedonga anut kapitados piyambak-piyambak sumangga kula dedhaake. Nderekake. Cekap wonten nuwun. Adicara salanjutipun inggih menika wedering panggadi saking Kepala SMP Bokri Wonosari dumateng Ibu Fia wekdal miwa sasasan kula nderekake.
Inggih punika saking Kepala Yayasan Gopri Gunung Kidul dumateng Bapak Ilkas wekdal miwa sasana kula ndherekake dumateng Bapak Ilkas. Dumateng Bapak Ilkas aturaken matur nuwun Bapak Ibu saha para siswa sedaya ngancik adicara salajengipun inggih punika adicara inti dumateng Ibu Dia minangka Kepala Sekolah Seni Gopri Wonosari wekdal miwah sasana kula ndherekake. Bapak Ibu saha para siswa sedaya mekanten lamping adicara dinten Ambalwasa SMP Gopri Wonosari ing Ari Kalenggah menika. Sumangga adicara Kampung Kasih kanthi didonga miturut kapitados piyambak-piyambak. Sumangga kula ndherekake. Cekap matur nuwun. Cekap semanten anggih kula ngaturake adicara wonten kirang silaning atur kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun.